Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu alal asrofil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa askabihi ajmain amma ba'd. Kunjuk dumateng panjenenganipun para sesepuh pini sepuh ingkang sampun pono ing pamawas lebda ing pitutur kiblating panembah ingkang pantes pinundi saha kinabekten. Panjenenganipun para priyagung pangemban pangembating praja, para satriyane negari ingkang mangka dados pandam-pandaming kawula dasih ingkang winantu sagung karahayon. Panjenenganipun para alim ulama ingkang rinten saha dalu tansah sumanding kitab suci wayuning ilahi pinangka kiblating panembah ingkang tansah kawula hormati. Kunjuk dumateng panjenenganipun jabat saking pemerintah, panjenenganipun Bapak Lurah, Bapak Bayan, sedaya tokoh masyarakat ingkang ugi kawula hormati. Langkung-langkung kunjuk dumateng panjenenganipun Bapak Supargiyanto sekalian Ibu Winarni ingkang ugi kawula hormati. Kunjuk dumateng panjenenganipun para merda taruna muda-mudi wonten ing padukuhan ngemplak Tugu Jumantana mriki ingkang ugi kawula hormati. Kanthi pepayung budi rahayu miwah ngaturaken sewu agunging pangaksama kawula marak mangarsa hangempil kamardikan panjenengan ingkang nembe ecawawan pangandikan. Kawula mradhapa awit saking keparingipun Ibu Winarsih ingkang pidalem saking Banyuwangi kinen habade ngaturaken menggah pasrahipun putra temanten kakung. Nggih saderengipun kawula lajeng matur langkung rumiyin sumangga kita tansah dherekaken ngunjukaken raos puji dalasan syukur wonten ngarsanipun Gusti Allah ingkang Maha Kuwasa. Katiti wonten ing rikalangan siang punika kula lan panjenengan tasih saged makempal manunggal wonten dalem pamiwahan mriki kanthi sehat boten wonten alangan satunggal punapa-punapa. Sholawat saha salam mugi-mugi kunjuk dumateng junjungan Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kawula tenggo-tenggo saapatipun benjang wonten ing yaumul akhir. Amin. Panjenenganipun para sepuh bini sepuh ingkang kawula hormati, kawula ing mriki duta saraya saking panjenengan Ibu Winarsih wonten ing siang punika nggih menika badhe masrahaken putra temanten kakung. Nggih sadereng ingkang kasepisan saderengipun kula Ibu Winarsih nyuwun pangapunten panjenenganipun boten saged kumawantun masrahaken putra nipun ingkang pun sesulih Bagus Sultan Santosa awit saking menika Ibu Winarsih namung ngunjukaken salam saha talim mugi-mugi kunjuk dumateng panjenenganipun Bapak Supargiyanto kanthi wasilah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ing pangajab mugi-mugi anggenipun hanepi reh darmaneng sepuh panjenenganipun Bapak Supargiyanto wiwitan tengahan pungkasan tansah manggih rahayu wilujeng kalis ing sambikala. Jakep atur ingkang salajengipun bilih
putra temanten kekalih rikala kala wau enjang kirang langkung tabuh 8 sampun kaijab saka kabulaken sampun manggih rahayu wilujeng boten wonten alangan satunggal punapa-punapa pikantuk donga pangestu saking para pinisepuh sedayanipun. Panjenenganipun para sepuh pinisepuh ingkang kahormati, jangkep ingkang salajengipun kawula masrahaken sekar sepaka sakselih pun Bagus Sultan Santosa putra kakung saking panjenenganipun Ibu Winarsih ingkang pidalem saking Banyuwani. Awit saking menika samangke menawi sampun titiwancipun tumabaking gati kawula pasrahaken antut nurut widhi-widana ingkang sampun lumampah wonten ing padukuhan ngemplak tugu Jumantana mriki. Jangkep ingkang salajengipun anggenipun ngestreni ndhawuhaken putra temanten kekalih ginarugyuk sanak kadang tangga tepare saperlu nderek paring donga pangestu dumateng putra temanten kalih. Mugi-mugi anggenipun gebyur bebayan agung, mugi-mugi tansah ayem tentrem antut rutrut bagya mulya ingkang sinedya basuki ingkang salajengipun saketa bentuk keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Allahumma amin. Jangkep atur ingkang salajengipun mbok bilih pahargyan wisudan temanten samangke sampun paripurna. Panjenengan Ibu Winarsih ingkang pidalem saking Banyuwangi nderek lumengser pamit mugi-mugi lumengseripun saking dalem pamiwahan mriki ngantos dumugi dalem piyambak-piyambak samangke saged pikantuk lancar mboten wonten alangan satunggal punapa-punapa. Panjenenganipun para tamu kakung Swana Putri ingkang kawula hormati, kawula pinangka sulih talang saking panjenenganipun Ibu Winarsih anggen kawula matur kathah kekirangan saha kekilapan anggen kawula matur kawula tansah mawantu-wantu nyuwun agunging pangapunten kanthi panutuping atur kawula billahi taufik wal hidayah akhiru halam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumuli katampi Bapak Mulyono kinarosula terus saking Bapak Supardiyanto sekalian Bapak sampun samapta sumangga sasana sumangga katur. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kunjuk dumateng panjenenganipun para pinisepuh sesepuh haji subuh ingkang dan pinundi. Panjenenganipun para tamu kakung Sindedan Putri ingkang tuhu kinurmatan. Liangkung panjenenganipun Bapak Kiarno minangka suling basa saking panjenenganipun Ibu Winarsih wiking saking Banyuwangi ingkang tuhu kinurmatan. Mugi pinarna kepara kawula hanampi atur pasrah panjenengan. Namung saderengipun kawula lajeng atur monggo tan kendhat miwah tansah kula dherekaken mujukaken raos puji syukur wonten ngasipun Allah Subhanahu wa taala awit ing ari kalenggahan siang punika kita tansah kaparingan kebahagiaan kenikmatan sehat miwah kesempatan saged handerek hanjenengi hangestreni wiwahan prasaja ingkang kawengku panjenenganipun Bapak Supardiyanto kanthi mangke rahayu wilujeng ing sedayanipun. Inggih atur engko sepindah panjenenganipun Bapak Supardiyanto ngaturaken wilujeng rawuh mugi kasekecakno anggen samilenggahan ing siang punika. Kunjuk atur ingkang kalih salam miwah taklim saha kawilujengan saking panjenengan Bu Winarsih kawula tampi kanthi wasilah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kanthi sesanti lan memuji mugi tansah pikantuk pinayungan saking Allah Subhanahu wa taala.
Kunjuk atur ingkang salajengipun ing ari kalengan siang punika panjenenganipun Bapak Supadianto ugi ngaturaken ageng panuwun dimni ing wekdal siang punika panjenenganipun Ibu Winarsih Gutrah keluarga sampun hamboyong Mas Bagus Sultan Santoso ing siang punika kanthi sampun kaageman busana temanten jangkep ingkang samangke badhe kaadanan adicara daup miwah panggihipun temanten kalian Mbak Roro Ayu Adinda Cahya Ramadhani. Mbok bilih samangke adicara daup panggihipun temanten kanthi kaadanan katisataning adat Widi-Widana ingkang tansih lumampah wonten ing padukuhan Ngemplak mriki. Inggih awit saking menika panjenenganipun Bapak Supadianto tansah mawantu-wantu nyuwun jurung berkah sada pangapunten panjenenganipun para rawuh sedayanipun mugi-mugi lampahipun adicara panggihipun temanten samangke wiwitan tengahan ngantos paripurnanipun manggih rahayu wilujeng sedayanipun. Ing wekasan mbok bilih ing adicara siang menika samangke paripurna Ibu Winarsih Gutrah keluarga badhe nderek lumengser kundur. Kunduripun namung saged nderekaken wilujeng kundur. Mugi dalemipun dumugi dalem suwang-suwang tansah manggih rahayu wilujeng sedaya. Mbok bilih mekaten san semanten anggen kula nampi wonten kekirangan saha kekilanipun kala tansah nyuwun pangapunten ingkang sageng-agengipun. Panjenengan kula wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para tamu kakung satapundri, mekaten menggalu padiring tata cara atur pangantika pasrapan nampi ing pengkaten kakung. Eka sampun kapasah kedhing Bapak Kyarno katampi Bapak Mulyana. Tumuli urut tata cara ingkang kaping 3 niki panggihipun panganten sekalian. Sang puja gagung puja kapanggih Eyang Suharso. Sarta cawi suparampe panggih Bapak Suratno. Pramila boten talumen saking Ibu parang pangrengga pangandibu busana saking Ika Hudiarta. Keparenga mranata sarta mratetesaken lampahing panggihipun panganten sekalian. Kinarasa ngurmat binarung wiramaning ketawang gendha gedhe kang embane gongsa kodhok ngorek. Suasana rep tidem permanem tanono sabawane walang alising bebasan godhongan datane basamirana datan lumampah amung lamat-lamat gabyarsa swaraning gongsa monya ketawang gendha gedhe kang kembane gongsa kodha ngorek. Yasanipun Surya Wisesa ing Kedhiri. Nyartani lumadiring tata cara adat panggihipun penganten sekalian. Panggihipun penganten sekalian kapuraken kanthi humbalang gantal. Gantal punika suringkang temurose dinulung lebetipun wonten isi jambinem tinang sulan menang lawi. Mangko pralampita panunggaling karsa antawasipun jalu lawan pawestri. Kadya suruh ingkang temurose dinulu seje warnane ginike tunggal rasane. Daya-daya pangaden kakung nyaketi gendhoga kencana isi tirta wening. Kaweninganing kautaman katingal kambang-kambang kumambaking tripuspita warna.
dumadi saking Sekar Melati awet kedaling lati penganten kakung Sekar Kandel awet kumandiling katresnan penganten putri sarta mawar hangambar harum ing donya tumekeng delahan daya-daya penganten wus tangkep asta pinaringan japa mantra musakti donga kawilujingan saking Sang Pujangga Agung Pujangga panggih Eyang Suharso kanthi hanyiram toya wening saking kendhe pratala sinartan dedonga Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama baina humma wihair. Mugi Gusti midhang rahmatipun dumateng penganten sekalian. Satemah mahanane keluarga Agung ingkang winanggun, keluarga Agung ingkang sakinah mawaddah warahmah. Satengganya lulumban wonten samudraning bebrayan Basuki kang kaesti jumbuh kang ginayuh sembada kang jinangka rahayu rahayu kang tinemu daya pangaden badhe sinekepan sindur warna gula klapa jika saking sasana panggih tumuju wonten ing palenggan kursi rinenggo ewa semono ngenyong lumaksana tinun hang laras maya candrane lulus rajas panggihipun panganten sekalian awit pikantuk donga saking para tamu kakung sarta putra sampun kepareng sami rawuh sarta pikantuk sing Gusti kang Maha Agung dosaso tumuli panganten sekalian kelenggaken wonten ing kursi nika bali winangun ngrantul madiring tata cara kang badhe lumampah salajengipun